Kalau buat yang naya yo, aku lan terima. Aiki mati je, tajar dah semula. Mengapa? Jari Kang Slupan, wes mau ya nyok. Antel sisan. Jari ini Kang Slupan kok jari ini. Wes mari kok Joko, wes mari awo. Tak kira nak isi Kang Slupan. Wah, talak, wey. Nemeng bengok wey iso aku. Apa dume bolot aja, wey. Eh, plenal, panamain cacan sekitar wey. Wani aru bolot, ngonong bawa, aku ya iso. Kaya jauh pamer suara neng kene. Seru aku, cangkemi yang bawa aku wey. Nyebelek ke orang. Gong, gue ndak kriwian dadi gerojokan geguyon dadi tangisan dulu nih. Sing sabar. Terus kan piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kena radu semangat iki ngene iki. Lho, sindane wis do grudung taplak kabeh. Kowe arep ngopo, Bagong? Kowe arep ngopo? Sik, Pak, meneng wae. Ora usah omong kowe. Ki nek ora sing nanggapi aku ora gayeng iki, Pak. Kowe sinuwun Mandura, wis ngerti. Aku wis apal. Iki ya bendaraku, ya pepundenku. Ha kok cetha banget omongane. Semar kowe atagoning Mandura arep anggo tambal. Sok kupinge apa gong tambal tumbal ha tumbal tumbal apa tambal tumbal tumbal apa tambul tumbal tumbal saya nesu aku penyakit gugu karepe dhewe nek ora digenahke Petro iki mau aku basa apik-apik karo sampean. Neng bareng digenahi karo pono kawan sing jenenge Petro kakangku. Nek Semar arep digawe ning negara Mandura nggo tumbal, weh lah. Kawanen kowe ning ngucap. Aku jane ora mento lho, Bagong. Ning piye meneh negara Mandura mbutuhake Semar? Semar ki menungsae, udu sapiye? Semar ki menungsa. Bapak Semar ki menungsa tur dadi pengarepe pedukuhan Karang Kajembel. Sane iki kula tatakon karo sampean. Sampean entuk wangsit saka sapa? Saka dewa. Dewa iki cetha jenenge sapa? Betara sapa? Wah, nek bab kuwi aku ora ngerti. Kuwi mung swara tok. Wah, iso uga kuwi mung swara tip. Utawa wong jajal sound system. Aja kepenak kowe waton nyuwara. Kowe topo merem to? Merem. Kowe lek topo ora ndelokke sapa-sapa to? Ora. Lah, kuwi kowe lek topo nang ndi? Ning sanggar pamelengan. Sanggar pamelengan iki kiwa tengene ning omah ora? Ana. Lah, kuwi mesti wong nyetel sound system. Udu swara dewa. Lah kok dadi kowe ngawur arep mboyo karo Semar gogobrongo namaya. Badrana, Badrana ya. Nayan toko bojo ganti. Duduk manang ngunung. Kowe duduk, Pak? Ora. Lah kok jenenge duduk manang ngunung? Hei, serasa cerewet kok ngono kok dak takok ki ora. Golek ki ndo, Pak? Mo. Engko duduk mana ngono golek ki ndo engko, engko nggoro aku. Wis. Eh, bales ngono. Hah? Nek bapak arep digowo menyang ngendi mau? Negara Mandura jelas aku ra ikhlas. Nek tekan negara Mandura bapak kon ngopo lah sing liyane tumbal ora masalah gawanan bapak nggo ngene-ngene ya nggo apa nek bapak terus digone negara Mandura kok arep dinggo tumbal berarti kan mung dipateni monggo dinggo tumbal ki tegese dipateni ateges aku ra weruh bapak meneh aku kelangan bapak hah terus kowe tenang-tenang ngilangi nyawane Semar terus kawulamu tentrem terus kowe ayem neng kono tanpa memberi sedekah sedikit pun ke anda panjang kuar ganggu tumbal Semar tukunen kowe cedes
meneng wae Pak, ngono nek payu larang teke Pak. Ora apa-apa, ya. Ya Tra ya. Petra setuju kok. Ora apa-apa ngono nek nyang-nyangane larang tak keke, ora apa mati wae malah penak lho Pak, mangane kok urip perkasa to Pak. Eh. Waduh. Ngidoni Semar. Aku sing ora trimo. Aku ora trimo. Lah aku tekan kene kudu mboyong Semar. Eh ora iso. Ora iso mboyong Semar. Kena mboyong Semar. Waton kowe iso nglangkai batange Bagong. Kowe lah kewanen, Gong. Eh. Ndara Baladewa iki duwe pusaka ampuh, Gong. Apa? Nenggala Alugoro. Utamake Gunung Jugruk Segoro Asat. Kowe duwe pusaka apa? Wah, kowe ora ngerti. Nek men tamake Gunung Jugruk aku duwe to. Saya nek adem-adem ngene iki. Tak tamake Gunung Jugruk kabeh yakin ambo. Gunung 10 wis to. Tamane Jugruk kabeh. Tenan aku. Yakin wis. Jenenge apa wis? Ora tak duduhi jenenge. Nek ngerti duduhi bentuke ya yo. Ya ya. Lah mentuk nang ndi kok gawan. Oh. Gawan padake iki. Anggere tak tuk ngono mesti grugutuk ngiwonengen. Syukur mengko ra kowe. Nan kowe ora baen-baen. Aku ora wedi karo Baladewa ben pokoke arep mboyong bapak lho aku ora entuk yakin sumpah. Nek ngono kowe mepalangi karo Baladewa. Lho, mesti to. Genah wis wangsulane ngene kok dikira ora mepalangi. Wah, lah dalah. Wei. Nek meng bengok wae iso aku. Apa dume Baladewa iso? Wei, eh blena, ana meng cecer sebentar wae. Wah, ni arep blena ngono apa? Aku ya iso. Kaya aja pamer swara nang kene. Seru aku cangkeme mbok aku. Nyepelekke ora. Gong engko ndak kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan lho. Sing sabar. Terus kon piye? Alon-alon. Iki wis mulai adem lho, Truk. Kena ra disemangati ngono iki. Lho sindane wis do krudung taplak kabeh. Iki kepiye to kok dadi loro iki jan wis. Wis. Kokean iki, Truk. Heeh. Sing loro diglundungke mrene wae kok. Mesake ora. Jero banget ora. Aja ngangu-angu lho Pras kok mansi ngono. Kon nang kuyuh saka kono wae. Dikai godhong medun ora. Tir ngono. Eh, kowe iki malah werna-werna. Eh, kok iki ngguyung apa Baladewa? Kok melu ngguyung apa? Aku ora ngeluconi kowe. Aku ini suruh kowe kok kowe mesem-mesem. Ora kena aku mung lucu karo Petro karo Gareng ya, Tru. Heeh. Aku dadi kowe melu guyu. Wah, panas maning jajalan. Butuhe bapakmu tak boyong itu apa ora? Nek ora entuk tak boyong aja kelakon dosa apa kira-kira kowe kuat nadai Kiai Nenggala. Kiai Nenggala barat. Diar we. Ayo, kek pusakamu kuwi mutokke, Go. Isih kendhe. Burung tak empake. Ajarene iso nggo nutuk gunung. Ha iki nek ndo nanti matke ya nggo nutuk ya ora jugrek. Men kaya wong keplok. Iya. Ayo Kangge, nek pancen kawan karo Baladewa. Kangge, tantang ana Baladewa. Kowe mepalangi aku ngene mbayang Semar Batrana aja lakon dosa, Bagong. Nek ngendi papan ana ter kanthi dayan? Diteter Baladewa apa Bagong sing tekaning pati? Gong. Ngopo kok mundur? Teratapan ya aku. Nah, terus. Oke. Wis mesin ditonton karo Petro karo Gareng. Tiwas bengok-bengok kok ora wani. Oke, nanti papane wong neter kanthi dayan. Eh, Bagong. Mundur. Ngopo, Pak? Mundur. Aja dipisah, Pak. Aja dipisah. Ora tak pisah, mundura. Aku wani, Pak. Ya, aning mundura.
Kowe ora ngerti, kowe iki okol ora nganggo akal. Bapakmu iki deloken temandang ora sah bengok-bengok ning merantasi. Bapak arep gelem diboyong, ora, ning kowe minggat tok. Kandhani ngeyel ora. Wah, getun aku to. Ora sida gelut getun aku. Gayamu lah. Moto pengen ngene. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng boyong kali Semar ngawi, nggo. Kula mang boyong. Kula ikhlas didadekke tumbal teng negara Mandura mboten napa-napa. Kula manut yen kowe ikhlas mapan dina iki tak boyong Semar Bodronoyo. Monggo ndara kula kantun nderek kali sampeyan. Ucap carita nalika semanten. Arsa mondo Kyai Semar Bodronoyo nang Sanata Prabu Baladewa. Iling-iling Semar usaka bisa kandha jimat kang bisa ngucap kasinungan kadidayan linangkung bebasan dewa ngejawanta dupi arsa nggrayang Kilurah Semar Bodronoyo kena dayaning Kilurah Semar Bodronoyo dawah kalenggak noto Mandura ilang sipating noto Mandura nenggih perjineman pasetan daya lumayet nenggih Sang Jaramaya. Saking mempeng kowe. Cengele Semar kaya ora ibu ta. Wah, gejlek sak kayang-kayange. Ngawur. Aduh, Kyai Semar kula nyuwun. Kula nyuwun gesang. Oh, sapa e, Pak? Jaramaya. Wah, Jaramaya. Anak buah sapa iki? Anak buah Betari Durga. Iki kawulane Durga. Wah, sekan ratatanan ke. Mangkel lagi ora. Aduh, aku njaluk urip Semar. Aku njaluk urip aduh. Kowe iki ngopo? Kowe iki ngopo ora tak kabak-kabake? Aduh, mati aku. Aduh Semar. Iya tak nei urip Jaramaya, tak nei urip. Aduh. Bagong kowe tak tutuk ndasmu lho. Iki wis ora iso to kapak-kapake. Iki pancen tumbak cucukan iki. Aku kira apa-apa ya, Mir. Ki meng tengok nang kene kok. Waduh. Bagong, lah weh iki jan wis iki tumbak cu. Iki tanganku nang dhuwur wis lho. Ora ngapa-ngapa. Aduh. Bagong. Wah, iki apa kepidak kok? Tak kira nek lemper. Tak ngono-ngonoke kok. Apa ya nglembre? Waduh. Piye dagelane bapakku isih payu to? Ala. Nglembre tak idak tak kira nek lemper gogrok. Angger tak jokke kok aduh, tak undurke aduh. Lemper kok manak iki aku. Ayo wetenge loro lho kae Gong Men. Atok gilek-gilek kok ya. Karena rada rapate kok gilek ya. Tak pernah ke.
Joromoyo. Inggih Kyai Semar. Eh ngapa kowe? Dinamung dipun utus Pandya Betari Durga. Supados saged damel karti sampiko pejaipun Kakang Semar inggih Kyai Nayantaka. Durga yo ora leren-leren gone gawe srana pati Ki Semar. Lah saiki durgane nanti. Sameneika para perjineman baju barat sampun ngramyang ngebaki karang kadempel. Wis ngramyang ngebaki karang kadempel. Inggih, mila mekaten. Ya kowe minggat to. Omong karo Durga. Nek isih ganggu karang kadempel, iki mengko aku sing bakal ngadepi. Nyuwun pamit Kyai Semar. Pun para sepuh sami nyebataken wong sing arep duwe gegayuhan kuwi cobane mesti enggal teko. Jebul niki wau. Sinuwun Mandura ketoke blegere nata Mandura bareng kula sedo la kok wujud Jaramaya. Matur nek Durga ali sak wadya balane pun ngramyang teng karang kadempel. Kuwi lha dal. Lah terus sampean pun saguh bantu kula to. Mula perkara wadya balaning Betari Durga niki kula pasrahke sampean kalih anak-anak kula. Kula tak ngerantam sarta kula tak mikir napa sing kula butuhke. Mengke supaya anak-anak kula sing golek. Oh ngono kae. Nggih. Yo nek pancen kaya ngono aku kari manut. Wis tak rampungane karo Kakang Garukaca, Kakang Anturja. Ning yo aja lali, kakek yo tetep kudu melu ngawat-awati kelawan tandange putra-putra Pandhawa iki kae. Nggih, ampun kuwatir. Kula tansah ngampi-ngampingi kalih sampeyan. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe krungu dhewe karang kadempel diancam karo balane Betari Durga. Mongko balane Betari Durga kuwi bola sing ora ketok, sing do ngati-ati. Mungsuhmu bangsaning jim setan periprayangan sing watake angkara Budi Candala. Kawula padha dikon supaya tata-tata samapta ing gati sawiga ing diri. Nala garengmu bengo pedhukuhan kabeh lawange kon nginep dhuwure kon menehi janur. Kanthi carana kaya mengkono ora bakal di leboni karo bangsaning Betari Durga. Petruk karo Bagong ulatono ndaramu nek ana apa-apa matur aku. Oh nggih Pak. Nggih pangestaken dawuh. Wis pepanggihan padukuhan iki dibubarake dhisik. Aku tak ketemu karo mbokmu. Tak jake etung-etung babakan garap kahanan karang kadempel. Oh nggih, ngestaken dawuh. Karawitan karang kadempel kon ngiringi Bapak Semar. Oh nggih Pak. Wajar. Kaya gendingin apa Pak? Gugur gunung. Ora wangun. Paling ora yo ladrang apa Ketawang. Kuwi sing apik. Kuwi Tangerang. Ketawang kok Tangerang ora. Apa manut aku kuwi ora ngerti. Aku kuwi isane ping pangkur.
Aku wisane ming pangkur nek liyane Petruk kuwi sing menguasai. Nggih. Santi Mulya mawon, Pak. Ah, kowe cocok kowe. Santi kuwi aku cocok. Santi Mulya. Wis. Wis kono gek dunekke grembyang-grembyang. Aku gek tak mlebu, ndara-ndara kula pasrahke nggih, Den. Yo, kek nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Kyai Semar nyuwun pangestu. Nggih, ngatos-atos. Mugi-mugi lebda ing karya ndara. Purno gati ning pananggilan. Kira Semar sum lebet madyaning pendhapi padukuhan. Katulun saking Mandrawa. Sadaya para kawula padukuhan tansah ngrepekaken kidung suci Santi Mulya. Melajar awit kadenangan dening Kelurahan Semar Bodronoyo nalika semanten pinatak Pandya Bathari Durga. Kati Wisraya Indriyaksasara Maruta Pawana Pana Margana Samirana lan Warayang Bisikan Makulingan Limo Bato-bato Jaramaya wonten dawuh Pandya Bathari. Gurawalan nggonmu mlayu saka ing Karang Kadempel. Para gage matur piye kabur kausananing nggonmu Sesinglana ta Mandura. Enyang wigati bisa mboyong lawan Semar Badranaya. Oh, ladal. Panjen Semar menika mboten saged dipun sangga entek. Nyatanipun najan sampun sesinglon nalinduring Mandura parandene gagar wikar tenantuk karya. Kulo kadenangan dening Kyai Semar nalika kulo badhe ngrangsang boyong dateng Kyai Nayantaka. Kedadak wonten hawa panas inggeng tumama wonten rangganipun inggeng putra pun Jaramaya. Wekasan babar sejatining wujud-wujud kados Jaramaya, kados inggeng putra menika. Tumuli kadenangan dening Kyai Semar Badranaya. Batobat-obat. Ngono wis pon Semar ngerti ento para baju barat wis mapan ana ing Karang Kadempel. Eh, sampun. Jernyatanipun kula sampun waloka kalian Kyai Semar bilih Kanjeng Pandya Bathari Durga sampun beto wadya bolo ngrampyang wonten ing Karang Kadempel. Batobat-obat. Yen ta pancen kaya mengkono ibarat kaya dene wong nyabrang kali. Wis tekan tengah Jaramaya, maju ya klebus, mundur ya klebus keparem paduka. Aku ngebal ketapake para wadya bolo berkasaan dandang mangore supaya ngampiak marang Karang Kadempel. Orang ngomongake para jim setan pripayangan nang kabeh para sukma sangsaran bakal tak kepiakake supaya giri godho kabeh wong Karang Kadempel menika langkung merayogi. Kowe ngetakno Wadyabala menungso saka ing dandang mangore supaya ngejak perang Karang Kadempel. Nur iki ngestaken dawuh paduka Pandya Bathari. Oh,
Wadyabala. Kok sur tambur myang suling pepanden dalutek. Bima Pandoro kakondo mawarno-warno. Pindo jolo diana seri kawurian. Ladalah ibu wonten menapa ngawi sanggyaning para berkasaan. Kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu, kula nyadong dawuh ibu kula nyadong dawuh Kanjeng Ibu kula nyadong dawuh wonten menapa ngawi sanggyaning para jin setan mriprayangan. Wadyabala dandang mangore. Ih, kula wonten dawuh. Persen dadak wedi Kang lan dina samengko gandeng wis katenangan Caramaya ngene nak utus kaya mboyong marang Semar Badranaya. Nanging tinemune nadyan sesinglanata Mandura ewadene meso katenangan dening Semar. Mula kalah cacak menang cacak ibarate wong mlaku nyabrang kali wis tekan tengah. Bali yo klebus, maju yo bakal klebus. Iye. Kowe padha mapan ning Karang Kadempel. Susupana jiwaning wong Karang Kadempel. Supaya aja manut marang Semar Badranaya yen perlu waliken paningalik. Wong apik gawe nolok. Wong sing wis ala jlumprungna nang jurangeng kasangsaran. Ha nggih, ngestaken dawuh. Lah ingaten para Wadyabala dipun marangaken bidal. Mangkat dina iki. Ora sawet digawe ana apa-apa kowe matur Kanjeng Ibu ya. Nggih, ngestaken kanca mangkat, mangkate kanca budal. Tututan namun mangsa prawira dikdaya prawira dikdaya runanggono magawya gelarira wang wang ana satriya ngaglah sapa iki kon karo aku satru ing Randu Gumbolo Bambang Antasena. Bambang Antasena ya dasar para nyata sing mburi sapa Bambang Petruk Kanthong Bolong. Bambang Petruk Kanthong Bolong sing mburi dhewe sapa kon muni Bambang Janturan wis ra ono lho Gung ajar kuwi
Hei Bambang wis ora ono. Aku Bambang Bagong. Ora kok do nganggo Bambang kabeh iki yo men serasi kok yo. Penjelasan aku Bambang untuk sini aku yang aku Bambang Petro ini aku Bambang Bagong itu. Ah guys ini lagi tuh kayak Bambang Prastiwi. Guys, ora iso diampet tenan dol. Yo arep perang kok ngrembug sapa-sapa iki. Men aku ki bebas kok nyambut gawe. Oh iya wis. Kowe Wadyabala Dandang Manguri dasar Pronyoto. Semar bakal tak boyong marang Dandang Manguri. Ayo boyongan Semar. Langkaono kuandane Antasena. Lho. Kowe dadi palanging wong-wong Dandang Manguri. Apa abamu ora minggat tebak dalam kene marganing patimu Singalena Prapteng Lalis. Beteng karo anak-anak Pandhawa. Kowe wong Dandang Manguri ya, dasar Pronyoto satru sisik Antarja. Kowe sapa? Aku Tumenggung Salukat Katut Barat. Tumenggung Salukat Katut Barat. Arep ngopo? Boyong Semar Badranaya. Ayo, sirnakno Antarja. Mati dening aku. Dadak kokean polah tak canda tak gomblesek ning jurun bumi mudar mesti wonge ngene iki lho wong tapi ngene iki ora kaya adine dadak udus mesengselke awak iya betul nggih mriko maju meleh lho kok malah dawuh aku lho pasrah karo sampean adiku Garut Kaca durung lumanggang karya wah dari ayam malang ngaso neng antariksa kayak gitu.
tak celuk. Tuman wae. Eh. Kakangne ro adine wis nyambut gawe sampean teng pundi? Bolo menungso dandang mangure bodoh nungsang buyang numbuk bentus. Oh lah kok bodoh kalah piye kaya. Weh bodoh kalah piye kaya. Oh lah kok bodoh kalah piye kaya. Poro perjino manjim setan beri perayangan. Ojo nganggu coro sing agal, nganggu coro sing alus. Jiwane wong-wong kae disusupi men padha gelut dhewe-dhewe kanthi cara mengkono karang kadempel bakal geger. Oh iya, ayo Kang tak derekake. Ayo Kang tak derekake. Ayo alon-alon. Kaya wis padhang. Iki wis tentrem kahanane mengkari bapakmu bakal miwiti bangun karang kadempel nggih. Ayo kudu tata-tata lho, Den. Merga nuwun sewu. Sing nami Wadyabala dandang mangure niku mboten mung wujud menungso thok. Sing jeneng Wadyabala dandang mangure niku mboten wujud menungso tok. Ana demit, ana ula, ana kewan. Niku nek mboten prayitna ngati-ati ngrekoso sampean. Mula kudu sing prayitna ngati-ati. Yo. Bener kandhane Petruk Dimas. Yo, mula Kang saka kuwi aja nganggo netra lahir tok, Kang, ning netra batin. Mergo aku ngerti Petruk bener apa omongane nek Wadyabala dandang mangure iki mati saka pirang-pirang perjineman yono, jim yono, berkasaan yono, setan yono. Mula kudu sing prayitna ngati-ati lho, Kang. Ing tan samar pamoring sukma sunukmaya winahya ing asepi sumimpen teleng ing kalbu. Om datan prayitna nata pringgondani Prabu Anom Gatotkaca sinusupan balaning Betari Durga mila katingal abrit bergatak pasuryane
nalika semanten datang tali woro anyan dak kira Petruk linarak wani kaget lisang onto sinowo. Wis omong to. Wadyabala dandang mangure iki ora ming agal, ning alus ya ana. Nyatane Kakang Garukaca ora ana apa-apa kok Petruk dicandhak gulune ditekak, dilarak kaya ngono kae. Pun nengke mawon men mudhar sisan. Ora kok sik kok Petruk kok mati. Ben aku Petruk iki diutang aku ora tau nyaur. Men tekak Ndara Garukaca aja. Kae yo Kakang. Nek nganti ene apa-apa engko ndrawasi tak kandhani. Lah terus piye piye? Manut aku. Doyak Gong, doyak supaya Petruk aja nganti mengko dipateni karo Kakang Garukaca. Nek nganti dipateni ngrekoso perkarane dadi liya mengko Gong. Mati jeneng aku wae. Cah iki Kang Seluban cah iki. Kok dadi suarane cilik kaya ngono. Amo Slamrata Jamrata. Iban yen bocah-bocah. Oh, ora lunga saka jiwane Bagong aja klakon dosa mungsuh aku lekane. Kayak macak pancat pun tak mau jebol siramu. Aduh Gong Reng modar aku dadi colke ampun kaya ngaten iki dono sampean kekeng napa go sampean kekeng napa mit Kang. Apa Kakang ora prayitna aku wis omong to nek balane Brayu Durga iki ora mung ngagalan tok ning alus ya ana sajae Kakang disusupi karo balane Durga kowe nekak Petruk. Petruk mbuh Petruk aku ora ngerti apa-apa ora ngerti apa-apa kok cecca lagi cengok kok cek gulune ditekak dilarak kala mensinge pindah. Aku njaluk ngapura. Wis lho, rasa dadak iki Kakang Garukaca mau diang slupi. Lho, sing slupi sapa? Balane Bathari Durga. Oh, niki pun sadar sering. Wis. Bagong mau ya ho. Nggih napa? Heeh. Nek ora tak tulungi Bagong mau ngamuk ora karu-karuan, mripate abang. Ha iki, mati sering. Tajar dasmu lho. Kowe ngapa? Jare Kang Slupan, wis mau ya nyok. Antel sisan. Jare nek Kang Slupan kok jarene jarene. Wis mari kaya kok. Wis mari ya. Tak kira nek isih Kang Slupan. Iki mbebayani lho, Truk. Nggih. Kowe mlayu ning omah ngono. Terus takon karo bapakmu njaluk donga nggo ngusir demit. Nek nganti engko demi ora diusir,
karang kademer ra tentrem. Saniki, oh. Nek ana demit mengko diusir nganggo japa mantrane bapakmu. Yo Gong, yo, yo. Jalannya melayu banter banget. Aku sing nyurung saka mburi kok banter banget, banter banget. Ana wong tuwa tenguk lincak nganti gegeblak. Nyun ngapura, Pak. Piye, Petruk? Ndara Antasena bisa nyingkirke wadyabala dandang manguri sing wujud menungso. Sing waune kathah sanget, musuh Ndara Antasena diajar kabeh. Wah, bubar mawut. Terus ning niki sing tekan Karang Kadempel ora mung wadya menungso, Pak. Ning wadya bala jim setan priprayangan. Ndara Garukaca ya Kang Slupan, Bagong ya Kang Slupan. Iku kula diutus kalih Ndara Antasena ken sowan bapak, ken nyuwun donga ngusir demit, ngusir setan supaya kahanane tentrem. Aku ki nek ngusir demit ming tembunge Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Wis kuwi Anggrana jim setan. Kowe ndodoke ning ngarepe terus kowe muni Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Wis. Ana mangkat. Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Iya Gong, yuk. Yuk, si aku ngapal ke si. Iya. Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet slamet saka kersaning Gusti. Ayo Gong, ayo. Teguh. Aduh. Truk. Udah neseng. Iya toh. Aku ora apal ya. Teguh Yuwono slamet. Pokoke ling apalke ngene iki. Teguh nang ngene Yuwono, terus nang ngene slamet. Slamet saka kersaning Gusti. Oh iya. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Teguh. Waduh. Yuwono, walah. Teguh Yuwono nenggone slamet slamet ngampiri Yuwono. Angel tenan iki slamet ngampiri Yuwono ngejak Prastini. Angel tenan iki pokoke dhewe kudu gareng meneh digareng. Gareng rasa dijak aku ndak ngisir. Oh iya. Ayo ndi wong Karang Kadempel. Ayo udus. Nek tak matke ra kuat adiku. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Teguh Yuwono slamet, slamet saka kersaning Gusti. Biar mandi bapak. Ayo Gong aku sing entuk siji. Yuwono. Wah, jan ora bener-bener iki mau. Monggo wis tak incengke lho. Teguh Yuwono slamet. Slamet saka kersaning Gusti ah modar. Apa sae? La la la. Hai. Hai. Aduh. Medani tenan iki. Teguh Yuwono. Teguh Yuwono slamet. Slamet utang Teguh. Teguh.
Aduh, Yuwana. Selamat, selamat saka kersane Gusti. Teguh Yuwana, selamat. Selamat kersane Yuwana. Nenggone Teguh. Piye, Gong? Aku ora apal. Teguh Yuwono selamat, selamat sekorsani Gusti. Teguh Yuwono selamat, selamat sekorsani Gusti. Teguh Yuwono selamat, selamat sekorsani Gusti. Oh, aku sukses kok. Udus. Teguh Yuwono selamat. Ya aku. Oh, aku ya demet ya bokongmu. Gong glegong. Glegong demit gong ora tau medeni iki nggo praktek. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Gusti. Weh. Pinokio. Teguh Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Yuwono selamat. Selamat saka kersaning Teguh Yuwono. Capek ora ego ora. Teguh Yuwono. Eh, Dian. Tak cokot ta, Reng? Heeh. Ketegelen. Cokot diase ora. Pancat pundake jebol mulane. Aku arep njaluk Semar liyane ah kangelan ning apalke aku. Ora njaluk liyane wis. Teguh Yuwono. Oh Bapak. Sopo-sopo arep dirapali, sopo-sopo arep dirapali. Liyane, Pak. Liyane Teguh Yuwono angel tenan asli. Tenan, Pak. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora jadi, cinciripit gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cinciripit gula batu kejepit. Oke. Nah iki apal aku. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cincir silit. Gula batu kejepit. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Dak. Ora apa-apa ya? Ini. Kowe mau njaluk bapak piye? Dinae kajate ora dadi, aku krungu kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing ciribit. Ha iya. Piye, balen ono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, cing trisilit. Cing ciribit. Cing trisilit. Lambe iki nek lambe elek sok nek ngandian. Rambelek salah apa? Salah cinciripit cincirip aku mau cincirisirip ya kajate ura dadi kajate ura dadi kajate ura dadi kajate cinciripit gula batu kejepit wah ampuh iki truk iki mati ini nganggung kajak-kajak ayo bapak nek ngegak iki mesti ampuh kok yo nah yo yo minggat sana
Aguh Yuwono slamet, slamet sekon. Teguh Yuwono slamet, slamet sekon. Teguh Yuwono slamet, slamet. Gong, iki bagianmu le. Udus pawang ulo Teguh Yuwono selamat selamat saka kersaning Gusti kajate ora dadi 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 Iya kong, ama aku, ama aku, hati cekal nak kenang eh, lihat. Kacate ora dadi, kacate ora dadi, kacate ora dadi, kacate ora dadi, kacate ora, kacate ora dadi. Petro Rene njongan iki tak ajar. Lho. Iki demit e, Kong. Iki apik. Lho, apik. Aja dadi dongani. Eh semen ngene iki wae. Oh jeneng demit kok. Kuwi iki demit dong medeni kok ya ngono kok. Kajate ora dadi, kajate ora dadi. Reng tak sumpel cangkemmu lho, Reng. Kok nek nganti iki ilang, kobong mati ku tak ajar. Biar tak apa lagi, harus tak ngu warding-warding orang kajate udah jadi, kajate udah jadi, kajate udah jadi, kajate kajate udah jadi kajate udah jadi, kajate udah jadi, kajate gue ngapa ya kalau menjengi muka medun ini enak ya aku haus haus yang apa orang kajate ora dadi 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 woi dan reng reng aslinya demite udu iki handi neng kono ngeri tenang ya aku anak genderuwo tak ajar das lu kowe ndi wala piye kowe bunga to bunga aku garang iki sing ora cocok tuwekan ora Gong eh saki ya Gong heeh aku jane melas lho weruh demit kaya ngene aku sok melas lho iki yo ora ndi sanak ora ndi kadang senengane kudu karo menungso ngono kok apa ya kowe mentolo iki ijen kan mau ruang lho kok ora ndi dulur ora ndi anak kowe madhep rono kok iso pas terus Ayo mesake kok ya. Mbok ya wis saiki rasane di ngapura ngono lho. Supaya awake dhewe iki urip iki berdampingan. Heeh, pancen iya. Ha iki memelas e. Bagong iki nekat ora. Greget tenan aku. Ih. Rasane kaya kepiye ngono. Kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate ora dadi, kajate. Kajate ora dadi kajate ah.
Aduh. Ngapa, Gong? Eh, Dan, balane betane durga ana sing nggawa meriem, Bro. Siap menembakkan. Yuh, ngeri to. Waduh. Ayo ora kroso tetep tetep empuk. Waduh. Wah, dengkol e. Anak-anak aneh panjen seneng arep do. Kon kersi idemit kok malah udus. Imam iman lahir batin suci. Ora bakal kegodho dening ngopo wae. Semar ki wis tuwa. Semar ki wis menep. Ora bakal lama. Wis ora kurang jaman nom-nom aku mbiyen. Ya nek ora wong tuwa tak keplak ndase. Wong gayane ngliwat kok karo tangan iki jawil nil. Waku ora. Wis cinadang dadi dewaning panggudha pangrencana. Ya bener kowe iki mesti duwe pakaryan ganggiri gudha marang titah. Ingeng wis bener lempeng lakune kudu mbok enggokake. Tur kowe mbawahi sanggyaning para berkasaan kowe iki duwe wadyabala jin setan. Nek golek pangan ya golek pangan sing pernah aja kok ganggu gawe karo katentremane. Menungso sing padha urip ana ing jana loka. Elinga yen to sapirangan wadya balamu kuwi uripe pancen sih sinian antaraning menungso lan bangsaning jin. Ning aja sok ganggu gawe karo menungso. Wis cinadang dening panguwasaning Gusti, jin setan kuwi duwe pangan dhewe-dhewe, menungso ya duwe pangan dhewe-dhewe. Ora kena suksukan rasane. Aja nganti kowe ora arek marang kamardikaning menungso. Namung kepengin madosaken tedha baju barat ingkang dipun arah menyipun Kyai Semar Badranaya. Lah apa kira-kira kuwi do tedas mangan dagingku apa piye? Apa kira-kira do seger ngombe getihku? Nek kira-kira baju baratmu kuwi do seger ngombe getihku, wareg mangan dagingku. Aku ikhlas. Ning kosok baline nek do mendem. Nek do modar mumbi getih karo mangan dagingku, aja mbok luputke Semar. Hah? Ketoke pancen aku kuwi, pancen kepenak nek diangkah dadi panganing baju barat. Ning kowe ora ngerti. Malah wong kaya Semar iki sing janjane daginge ora enak, getihe ora seger tumraping para berkasaan. Golek pangan sing apik-apik, aja ndudul kampurkaning Semar. Nek nganti aku engko muring aku nesu tak kumbala geni dadi apa kowe sak wadya balamu. Nyuwun pamit Kyai Semar. Nyuwun pamit.
Raikoten Prayitno Semuriris. Semuriris eko balik titi yoni kondo yoni. Titiyoni kondoyoni Dorontosino lo ngatur ke panuwun giten. Yo kek ora dadi ngopo. Panjen dadi kewajiban kulan poro putra kabe kudu gawe tentrem karang kadempel. Nggih, matur sembahanuwun. Nala Gareng Petruk Bagong, kowe pancen wong-wong sing mempeng. Kowe bisa ngayomi marang kawula karang kadempel. Nggih, Pak. Pangestunipun Bapak, nggih, Pak. Pangestunipun Bapak, nggih, Pak. Pangestunipun Bapak Semar. Sedaya sampun ketingal trentem ayem. Iya. Lah, saiki aku arep kondo karo anakku Bagong. Mergo kowe mau wis tak janjeni arep tak utus. Glogong, kek maju. Lah iki di dadekke wong penting karo Bapak. Maju. Pripun, Pak? Wewangunan iki bakal indah, bakal apik lan becik. Kowe munggah ning kayangan. Waduh. Truk. Hmm. Kayangan ngendi, Truk? Ha iso kono, dhuwur kono adu. Sago ora? Siap. Wani tekan kono, wantun. Nek wani kowe nembung Bathara Guru, adiku si Manik Maya. Nek karang kadempel butuh winih. Ya kuwi pelemper tangga jiwa lan winih jambu diponirmala. Munggah njaluk Bathara Guru. Nah Bathara Guru ra entuk. Omong nek sik dawuh Semar, aku ki kakange Bathara Guru, aku ki Sang Hyang Ismaya, kae Manik Maya. Tejo Maya ki tagok kae. Nek aku sing nembung Bathara Guru mesti menehake. Umpama mboten, umpama Bathara Guru ora menehke piye ya? Sak karemu tak paringi Purbawasesa. Tenan? Iya. Ing Bagong yen malegang legong ngelingana putrane sang bojo gati. Suluk ya ngawur Bagong. Ora ana sulukan Bagong kok tak gawe ana. Engko ming mangelingana mangelingana. Ayo pokoknya yang gerima ngeli ngono rais beres ya iya. Pun ngancan Pak Kulon nyuwun pamit tambahin semetu. Pengestu, pengestu. Iya sing hati-hati. Eh Drew, aku harus geleleng Drew. Iya. Munggah kayangan aku, ngerti dalane po? Udah. Aku wani dono. Sing jeneng munggah kayangan ki munggah gunung Himawat utawa gunung Himalaya. Wih gunung dhuwur banget. Nganti pucuke ora ketok. Pucuke tembus langit. Kono kuwi mapane kayangan. Kowe nek kepleset sithik ngono wah glundung modar. Kok ado to, Pak? Pancen kudu ngono, mengkari sago ora. Kowe tak duta ning kayangan. Wis sah iki lakone. Wis diduta dening Bapak Semar. Tak anteni balimu nggawa winih jambu diponirmala karo winih pelem pertangga jiwa. Alah mung diganti winih. Biasane kembang to, Pak? Ora sok badar iki koyo ngono kuwi. Kok ndak do ngerti. Oh nggih, ngestak kendhawuh. Nyuwun pamit, Pak Bidal dinten menika. Wis ya, Reng. Engko gara-gara ora nganggo aku sik. Waduh. Anjuk piye teneh ora ana sing anu nyebar pil kabeh tata lipite. Ya, Dre, aku tak makasih ya, Dre. Heeh. Hati-hati ya, Gong. Heeh. Dere antasena ulun nyuwun pamit nggih. Ya, sing hati-hati, Gong. Pokoke yang grono gunung tulisane Gunung Himalaya kuwi munggah aku tekan kayangan. Siap.
ini dudu tulisan Himalaya aja dunggahi lho kok ora sembarangan munggahi gunung. Nggih. Kula nekat kok wong. Pun ngaten mawon kula nyuwun pamit nggih, Ndara. Iya, sing ati-ati. Wis ya, Pak. Iya. Nek Bathara Guru ra meneke, sak karepmu arep piye-piye sak karepmu. Aku sing tanggung jawab. Oke, wah gleleng iki. Wis ya, Reng. Heeh, wis menyang kono cerewet wae ora. Wis ya, Ndara. Ya, wis tak sangoni Pujo Basuki. Basuki kadi pira? Udu. Njaluk pamit ya, Pak. Iya, wis gek wis kono. Iki ra disangoni blas apa piye iki? Mengarep dikongkone kok dadak njaluk sangu kayangan kira ana wong dodol. Menyang. Nggih, nyuwun pamit, Pak. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik.